Wilujeng Encing. Selamat pagi. Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke denger ta. Masih banyak. Ayo. Aja padang Rasulullah kabeh ngono kasayang sukma mula aja pada sembrono supaya datang aku cicyo Goro-goro hamenangi jaman kala kinantang akeh manungsa sing kumrangsang mula kahanan pindha kabranang. Bangsa manca padha perang paten pinaten rebut bener watone padha menang. Akeh kawula padha nunjang palang sing tuwa ora golek dalan padang sing enom ketungkul sangga wang dasare lumuh tumandang. Ana kene kahanane padha wae. Tata susila disepelekake, tata krama ora diwulangake, nanging sing ugal-ugalan dianggep sing apik dhewe. Mendem ciu saben sore banting kertu mungsuh mara tuwane dhewe. Ora ngelingi anak bojone bareng duit entek sertifikat tanah digadekke. Gara-gara jaman keparat, olah suci ora dikiblat sing diudi mung bangsa maksiat. Golek dukun nglumpukke jimat yen ditakoni jare nggo kuat-kuat. Maido marang kuasane sing gawe jagat, gegaran niat jahat bentang munggah pangkat lan entuk tambah derajat pamrihe golek nikmat sing tanpa ragat. Wong wadon mlumpat kawat, wong lanang mabuk hormat. Wolak-walik ing jaman ngancik gara-gara jaman anyar. Manah susah dadi bingar, pikir ruwet dadi lejar. Ketitik wayang purwa saya ngrembaka. Ora keri kanca niaga padha urip mulya. Awak waras rejeki ndrebala watone aja dienggo kertu 5. Sapa sing isih nekat tak pujekke nyemplunga neraka. Dalang-dalang semono uga. Para dalang laris mayang nyambut gawe sila tumpang suluk cerita ngobahke wayang. Yen awan turu yen bengi ngumyang. Kumpul wong wedok arang-arang ewadene anake ya pirang-pirang. Sing tuwa patut ditiru, sing nom sregep sinau, pemimpin jujur, rakyat bersatu, dirgaya suwa nganjukku medal repat prokawan kaditirta kencana.
Kedeptos mak aku nyawang kali wae ya. Monggo. Setiamu ya selendang biru Bro Pak adalah panah janjimu selendang biru nyuwun diningane dandang gula Mbah Dargun. Nah, lon-lonan gara-gara Mas Gareng. Kota Solo semboyan berseri Sragen asri yen Klaten bersinar lamun Wonogiri sukses Boyolali tersenyum Karang Anyar tentram yakti Semarang kota Atlas Sukoharjo makmur bersemi iku ngrobokan lamun nganjuk sembuyane kota angin simponi Ponorogo saben kutha duweni semboyan masing-masing jenenge asma kinarya japa kuwi wujudake pandonga kang diaplikasikan ya ta kanthi sarana mujudke kata-kata utawa kalimat kang wujude semboyan ngono Dik Petro wah ngancik gara-gara Mas iki jam pira iki jam 2 pas manut jamku wah ya ora usah rampung esuk-esuk mergo iki tengah kutha cedhak karo masjid aja nganti nerak kira lha kuwi apa tahu mbiyen ya sing lontolan dhisik mengko langgam terus bangsa gedabikan mengko ya pelak aku kepengin Mbak Sri Wahyuni Pesek ngaturke uler kambang dhisik ora ketang sak uler kambang ning pelok oke ya uler kambang yo sek ya akeh men to fanmu sek ayan ya nggo muka dimah ning season goro-goro ya ya kok mboten slendro mawon wis pelok ganti suasana ora iso oh ngoten belajar nggih oh ora apa-apa ajar ben apik yuk
Mas, suarane telas. Santai wae. Iki lho tapi kowe enak, Mbak. Lanjut. Bebe sani suwi ngunduh kalapa rugi gede wong jawa nafsune nora masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin ki jadi makna nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit, tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk, masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Ayo dadi kumpul karo wong duran ora ngisi-ngisini, kumpul karo padha-padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin iki sifate ya apik mau dijupuk filosofine. Ayo no. Ya. Maksud iki engko ini kan gubom buat terakhir. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora iso disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula Dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liwene wedene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas was. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duet neno Mas berarti. Heeh. Ijo lah ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek. Wis ya, kitabe. Ya. Besok cik ngerabekne Partokrama kan. Rapine Partokrama. Iya. Ya, mangga. Wayah wengi udan krimis serang sumis banyu
Terima kasih matur nuwun Mbak Enggar. Sami-sami. Sampun ngaturaken Cundamani. Ya, terakhir Dik Niken spotono to, spotono. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Monggo Dik Niken. Wilujeng Encing. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke sing ngertani. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Yuk menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Heeh. Apa Seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Apa Pan? Halah Pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek-ketek Banyuwangi, nek kan gelo. Piye? Ya wis gelo wae Ya, ya. Seragenan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anyang-anyangan. Kuwi to blong-blongane. Iya. Ya, gelo Seragenan Mas Arya. Yuk. Nggonku goleki betapati kapengin ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandel atiku loh konektes nelesi
sandal hatiku loh konetes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbak ya kanda sing prasaja ngecekemi lati aku ora bakal Yo, ndek nih. kaya ngene lalakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen pipiku gawe kelo ati salawase. Terima kasih gede nih, Ken. Terima kasih sayang. Aduh. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Dalah, gur melet ngono tok ayo melak